Kumpul ya, Mbah? Iya, aku nek nang omahku ya karo bojoku abangku uruk. Ngono ta. Ngono ki langsung. Kuwi kode. Kayak bojoku ya. Wis paham. Wis paham. Wae bojoku paham aku anggon ngono wedang. Akhire bojoku Heeh. Iki ben kepenak ya, Nduk. Apa? Sarunge awake dhewe matur ngaturke apa wigatine. Iya. Para miyarsa, para penonton sing neng ngarep sing tesih jumeneng lenggah mawon ben sing wingking ketingal. Oh iya. Ben tertib ya, Mak. Dadi nek sing kene lenggah, sing sebelah kene lenggah, sing kono ya lenggah. Oh iya, heeh. Nek ora ana papan pelenggane, Ya golek kursi apa kloso ngono, Nduk. oh iya. Ya guru ben kepenak le mirsani. Tur nek jumeneng ki rak ya keju to le mirsani. Iya. Nek karo lenggah kepenak iso karo wejangan, iso karo ngopo-ngopo, Nduk. Ah iya, heeh. Sing penting bakune padha rukun ya, Mak ya. Alhamdulillah ngaturake kula nuwun wondene awake dhewe wis ping pindho sowan ditimbali ana ngersane para warga ing Kelurahan Beji. Kapane won mathuk kene, Nduk? Iya, taun wingi rak ya awake dhewe wis sowan mrene. Heeh. Lah taun iki awake dhewe ya ditimbali sowan mrene meneh. Alhamdulillah berkah barokah kanggo awake dhewe. Iya, Sartane kanggo warga ing Kalurahan Beji. ya Mak, bener ngono. Lah yo ngene kita, Mak. Piye? Nek ping utawa nek wis bola-bali awake dhewe utawa wis ping pindho sowan mrene iki karo warga kene rak ya wis kulino. Kulino, Nduk, wis dianggep sedulur. Iya. Warga-warga ing lalatan Kalurahan apa Kalurahan Beji. Iya. Kapane won pathuk. Iya. Gunung Kidul kene weh luar biasa tenan. Ya heeh, Mak, pancen iya. Ora pangling karo warga masyarakat, nyatane mau kowe medun wis padha tepung karo kowe to, Mak. Lah iya aku ya wis ya ping pindho ki ya wis ya srawunge ya wis apik lah karo warga kene. Ya heeh. Ngaturke panuwun. Sartane melu jurung pandonga, Nduk. Apa acarane apa lain, Mak? Ya merga dalam rangka merti Desa Beji. Ya, Ki melu mangayu bagya. Sartane melu jurung pandonga. ya. Anggone warga ing lalatan Kalurahan Beji sakiwa tengene ingkang sampun ngawontenaken inggih menika gelar budaya wonten ing adicara merti desa utawa rasulan Kalurahan Beji kene, Nduk. Oh iya, luar biasa tenan. Nyatane guyub rukune para warga masyarakat Kelurahan Beji iki dadekake sentosaning bangsa. Ban pancen bener, Nduk. Ya, sejene ling uri-uri budaya mengiki kabeh dilumpukke kene iki padha tasakuran sartane padha nindakake tirakat nyuwun ana ngersane Gusti. Heeh. Muga-muga sakpungkure warga padha ngadani upacara adat merti desa iki sakpungkure besok tansah manggih raharja yuwana kalis niring sambikala. Amin, Mak. Ya, heeh. Luar biasa. Niki ya nek ora merga saka apa ki? Apa? Kudune iki ya ngono kuwi. Sing sak trepe iki ngono kuwi, Nduk. Ya. Dadi nek arep mbangun apa-apa ana duwe gagasan rancangan utawa rencana apa-apa kuwi kepenak komunikasine kandhani. Ya, ternyatane Pak Lurah ki ya nuwun sewu ning kene iki menjabat urung suwe, Nduk. Wo ngono. Mula ya ki orientasine nang ngersane para warga ki luar biasa. Iki upayane usahane Pak Lurah punyane Pak Arif Wahyu ki luar biasa tenan. Oh ya, heeh. Lah dadi kawula ki rak ya rumangsa ditresnani, rumangsa dicaketi. Pancen kudu ngono. Ya, Pak mantan lurah sing wis pungkur ya ngono, Nduk. ya. Dadi ora ming siji ning lurah dhisik kene iki wis diterapke sing jenenge ya kuwi tansah ngayomi nang ngersane para warga masyarakat dicaketi, dicedhaki atine. Iya. Lah ya rak ya padha tresna. Padha tresna, padha seneng. Iya. Ya luar biasa tenan perjuangane. Iya. Muga-muga jujur sempulur sak teruse ya, Nduk. Amin, Mak. Amin. Ya.
ya melu ndongake. Heeh. Muga-muga sakpungkure warga nganakake merti desa iki para warga ing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Sing padha dagang padha nyambut gawe nang ngendi papan sing dadi pejabat pegawe negeri dan sak liya-liyane sing penting halal muga-muga diparingi gangsar lancar nggone golek rejeki. Amin. Diparingi berkah barokah sehat lahir batin sehat walafiat ya nduk. Amin mak pandungane panjen ngono. Muga-muga ya diparingi lancar gangsar rezekine. Amin. Sartane muga-muga tansah rukun ben taun ngarep wayangan meneh. Oh iya. Panjen sing dijangkah ngono. Ngaturke panuwun sartanipun sugeng rawuh wonten kersanipun Bapak Panewu Pathuk njapun Pak Dasna. Ya. Sartanipun Forkompinka ugi rawuh. Ya. Para lurah sekapanewon Pathuk, Pak mantan lurah Beji ya uga rawuh. Ya. Ketua Bamuskal ya rawuh. Ya. Ketua Panitia Bersih Desa matur sembah nuwun sanget. Ya. Wis nalika semono rawuh ning gubuke awake dhewe. Iya. Ning malah emane aku ora iso metuk induk ya merga nalika semono ki sasi poso. Oh iya. Nek sasi poso ki cetha gentur cetha apa tak kandeli lehku ngibadah. Weh ngono. Dadi ora kober methukke karo Pak Lurah karo sartane para panitia sing rawuh ning omah ya mak. Merga aku ngibadah tenan nduk, yakin ora tak tutup-tutupi bloko jujur. Aku nalika semono ngibadah wis aja anu sik. Aku tak manekung ngono ngersane Gusti sik. Oh iya, heeh. Ngibadahmu ngopo? Nalika semono aku tapa nendra. Weh. Aming turuhe gedhe-gedheke. Lah kuwi rak ya ngibadah to, Nduk. Oh iya, Sasi poso ki turune wong poso kuwi ngibadah merga mencegah melakukan perbuatan maksiat. oh ngono, heeh. Maksiat ki ora mung sing kaya ngono kuwi. Rasan-rasan karo tanggane kuwi kudu maksiat. Oh iya, heeh. Weruh tanggane ming dasteran kuwi ya maksiat. Ah iya. Heeh, jamaah. Tanggane anek sing ora poso, tanggane masak, mambu masakane iku ya maksiat. Oh iya. Mula luwih becik turu sedina mubut ora apa-apa. Oh iya. Heeh, ya mak ya ora apa-apa sing penting niate apik. Niate apik kok, Nduk. Iya. Heeh. Ugi ngaturaken panuwun kagem jampun Pak Lurah sartanipun Pak Kamitu ingkang sampun rawuh teng gubuk kula. Iya. Pancen ya Pak Lurah ki piyai sing bijaksana merakyat. Iya. Memasyarakatkan tur piyaine tesih muda tumaruna tesih timur yuswanipun. Iya. Dasare bagus kaya Raden Gatotkaca. Oh iya. Iya. Ini rak Gatotkacamu kepleh. Ora sing kepleh, Nduk. Oh iya. Aku ndek Gatotkaca sing gagah sok. Nek taun ngarep ditanggap meneh, Iya. Gatotkacane arep tak caoske tak aturke Pak Lurah nggo penghargaan. Oh iya ngono ngaturke panuwun. Tandha tresnaku karo Pak Lurah. Oh iya ngono, heeh. Lah kok ora sing saiki wae nek arep ngaturke Cehna Tresna ora nduk ndak penasaran. Oh iya. Ben penasaran. Iya, wis. Kandhani kok. Iya, Ngaturke salam-salam ngersane para warga. iya. Masyarakat kalau Mending ora turu sisan ya, Mak. Melu wong ngono kuwi. Iya. Ana pamundutan apa ora? ana sugeng dalu Mas Dalang sak rombongan mugi pinaringan sehat gangsar lancar saking Ude Kambing Maramulya. Pak Mulyanto Ndaraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken hewan akekah masak gule tongseng sate goreng sate bakar nasi box siap antar sampai tujuan. Ya. Nomor HP 085747010987 nyuwun gending pepeling. Oh iya. Mbok ora banter-banter limaca Ben. Sak gelemku ngopo ta kowe? Sewot ki. Lah ngopo to? Kowe ki ra nanggape kok kan ngomong. Weh. Ya ora kena ngono to, Mak. Iya. Sing penting kabeh padha slamet. Ya. Lah iki engko tak wacane engko wae sing pamundutane sik iki. Lah ngopo? Ha iki mergo klope karo Mbah Waloya. Oh iya. Mbah Waloya karo Mbah Elisa rak ya wis rawuh to, Mak. Wis rawuh, Nduk. Ya. Mula diaturi munggah panggung. Ya. Mbak Elisa karo Mbah Waloya disepoti ya kuwi mawar pink. Apa? Mawar pink. Biasane mawar kuning kok kowe ki ora. Heeh, ben entuk 500.000, Nduk. Iya. Heeh. Ya alhamdulillah luwung nggo kasinden utawa kaswiyaga. Oh iya.
Ya aja do seneng sikik mergo iki kurang-kurang bejane kasku dhewe ngono. Iya. Ya monggo diaturi munggah panggung Mbak Elisa karo Mbah Waluyo. Monggo Mas. Mas galih mawon sing buka saron mawar kuning mboten sama Mas Juwang wong tekone telat. Oh iya. Iya. Monggo Mas galih. Joget, Mbak. Matur nuwun Mbak Elisa. Wes jan kok repot-repot lho jenenganku. Napa ta? Iki kok kowe mau gawe ada-ada mongko iki durung cair wong piyaine lagi ning Vietnam. Oh ya ora apa-apa. Ayo pementasan berikutnya kok ya. Brenguti mikir apa? Sampean ki ngene lho Mbak, sampean ki Mbak Elisa rak dicondro kaya dene pindhane kembang mawar kuning. Ha nek sampean ora cocok mergo prengat-prengut kuwi dadi kembang bangke ora kembang mawar. Lah, Pak. Iya. Aja ngono, ngapa to? Apa sing dipenggal iki apa? Sing dipikir apa? Dong iki arep seneng aku ndadak teman karo bakule bakso kok. Lah, iki acara kaya ngene iki seneng-seneng dahar gek jajan ya jajan kok anteman-anteman karo bakul bakso barang. Mawon cedhot aku mangan tumbas baksone Kang. Pinten sak mangkok 15.000 nggih aku mangan. Iya. Rampung ditarik. Tantuk Pak nggih aku. Lah kok kon bayar 30. Lah jare Lah rong mangkok dadine, dadine rong mangkok. Senari tanduk kono kok. Tapi ming basa-basi sampean kok ya ora dong ku lho. Wong dhuwitku ming 15 kok. Tanduk Pak nggih aku ya ono karang isi. Lah iya tanduk nggih ya nei rong mangkok. Gek mbok pangan entek. Lah iya. Lah ya entek ya dadi 30.000. Wah, lah sing nari tanduk kono kok sing kon bayar aku ya megah. Iya to Bapak iki. Ya berarti du salahe bakule lho. Salahe nawani. Dadi ngerti duitku ming 15 kok nawani tanduk. Lah aku sik ngelih ya gelem aku dadi kon bayar 30 ya jotosan aku ngono kok. Walah kuwi to sing marai jotosan. Saya kok ya saya ngono. Ibu ki ning ndi pawange reneng. Biasane ra tau nesu-nesu ngene iki jane mbokku ning ndi? Pak Pegat. Si mbok iki pegat. Lah kok ngono? Ngayal kok. Lah apa to bojo ki apa coba? Lara njaluk duit aku, beras njaluk duit aku. Arep kepiye kowe klambi njaluk aku, kalung njaluk. Lah apa aku, adikku udu, mbakyuku udu, sedulur udu. Lah kok njaluk apa-apa aku. Wong liya ya Mbah ya, wong liya. Ngene iki. Ning ndi sing jenenge bojo lak yo njaluk piye to, Pak? Garwa iki garane nyawa, Mbah, ngono lho. Sing garane nyawa
nyawa. Ora, garwa ki ora ngono kuwi. Lah piye? Ya sing siji sigar, monggo sing Kayame. Mbaya dinteke sisan. Ngono wong iki udah happy-happy bahagia acarane ya merti desa kaya ngene. Ndongak-ndongake apa piye ngono aja merengat-merengut. Kowe gek ndedonga wis sing ngajar ulatmu. Aku sing ndedonga. Nggih, katur sedaya para warga ingkang sampun rawuh wonten beji menika kula dongakaken boten kula pici-pici setunggal boko setunggal ning sedaya mawon. Dong ora iki, Dong. Dongakaken mugi pinaringan sehat. Sing utama sehat, bar sehat kok iso golek rezeki sing lancar. Alon wae. Lah nek alon kok nek sing wingking mboten kep-keperu. Oh ya ngene. Bapak, Ibu, kaya Pak Lurah, Pak Catur barang ngene pidato kan mesti ngene. Nek Pak Lurah ngene. Nah, aku men sopan. Oh, Bapak, Ibu. Nek sopan ngene. Neng dhuwur. Oh, Pak Lurah ngene. Nek nang ngisor ra sopan. Kok iso? Ya bayangno to, Bapak, Ibu. Megah kowe iki rung apa-apa wis kon bayangke sing ora. Ha ya ora ngerti to. Wonten ngarasanipun para kadang ya ora ngono. Ayo. Ini sing sopan nggih, Bapak Ibu sedanten kula dongakaken lancar rezeki panjang yuswa. Sedanten anak putu sing do sekolah kuliah kabeh kerja sing metu ya ning jaban rangkah paringi mulih gawa dhuwit sing akeh. Amin. Wis sopan ngajeni. Wonten ngarsanipun Bapak Ibu lho. Ora ngono asline ra ngono. Nggih, monggo. Monggo. Ngono, Bapak ndongake apa? Ndongake, Mbah. Siji wae pokokipun ingkang bagus sedayana pinaringan nggih kalih sing sambikala jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang dejedore ayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandhak menapa pun uyak gagah ingkang sinangkah. Ya nganggo ambekan to, Pak. Iki sing rawuh ki ana Pak Lurah kabeh. Pak Lurah sedanten. Wah, panggih malih Pak Lurah. Pak Lurah terus Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa, wonten Pak anggota dewan. Wah, pokoke iki sing rawuh ki pentolan kabeh. Kae pepundhenku Pak Eko Rostanto ya rawuh kae. Nggih, lha iya Pak anggota dewan. Iya. Pentol kabeh. Pentol, ayo. Kok pentol kabeh to, Pak? Pentol panganan. Gede-gede. Oh, gede-gede. Penggede-penggede. Nek sing cilik ya ya kaya warga Pentol aku. ana sing cilik ya apa? Cilik ya bakso krikil. Lho, ana sing cilik iki Apa? korek. Apa Korek kok cilik ning pentol korek lho. Oh Oh iya iya. bener. Kandhane kok nek. Iya Oke. bener nggih. Anu Mbah Waloyo. Wis pandungane wis apa wis diaturke ngersane warga masyarakat. Nggih. Kula karo sampean ki wis sowan mrene iki wis ping pindho. Mbak Elisa insyaallah dadi lengganan ning kene. Amin. Nembe menika mugi-mugi tuman. Nggih. Oke, menawa saderengipun kon sampun nate pun timbali mriki menika wonten ngaten Pak Lurah ingkang sampun purna, Pak Mantan Lurah, nggih rawuh matur sembah nuwun. Lajeng menika wonten Pak Naib tu Pak Pengulu sing tok ngijabke. Oh, iya. Rekane kene. Rawuh matur nuwun. Sing sok nggathruke antarane putri karo putra, utawa kakung karo Pak Wes. Mbah, ora gathrukke ming nyumanggake. Lah nek le gathrukke iki tergantung putra dan putrine. Yo. Apa dijabke nek ora gathuk ya repot monggo. Aman gathrukke Tegese iki rukun, ngono lho. Iya. Aja do ngeres. Pak upama milih-milih ngono pengen dadi lurah, apa pengen dadi naib, apa pengen dadi apa nek kowe Wah, milih urip aku- ngono pengen dadi apa, Pak? Ora ngrekoso penak dadi Pengen dadi dalang ngono ora? penak dadi pitik. Lho, Penak. Iki ki ngomongke dadi Dibeleh mati pengen lho. dadi pitik. Kok penak dadi pitik ngopo? Seksine Pak Eko, Pak anggota dewan, terus Pak Catur, terus Pak Arif. Pitik iki paling kepenak. sebabe Bangun ke saka pranjen, buah-buahan melayu sing jago nututi berujul. Gue jebek not selingkrik ora hukum ae ora apa-apa lho. Pitik. Coba nek uwong di sabune dudani anu dijari. Sabune diusani. Sabun deleh kono panggone cet terus sing ayu ki mau lah ya adus ta. Lah ya kok aku ngono nyemplung. Wah aku ya mecicil ngerti. Nek ya gur meneng wae lah gur sabun arep apa ya. Kok aku wis mlebu ngono to, Pak? Wonge nyiram, bro. Nyiram, biur. Sabun dijupuk selemut templekke pipi blak. Usuk. Jok kowe piye, Pak? Ya meneng wae lah gur sabun arep apa. Usuk. Ngono iki lah nyiram meneh biur. Lah kok saya medun usuk. Grenjel.
Ya kaya piye Pak? Wis tekan kene. Wah, ya gur mecicil meneng wae lah gur sabun arep. Mbak. Nek sabun ra iso ngopo-ngopo. Lah iya lho kok nyiram meneh. Meneh. Saya medun lah kok kurang ajar sing adus iki. Mburi to usuk-usuk. Lah Mas kaya piye tekan kon kene? Lah aku arep sabun kaya ya mijiran nyolok aku. Apes awakku Ya iso nyolok barang. nyemplung kloset. Ayo sabun ora iso ngopo-ngopo nek cara aku milih iso ngilang, Mbah. Lah ya kowe aku ki terangane sabun ki arep ora ndek sikil ki iso Kok ya nyolok. iso mencolot barange lho sabun. Malah wis ora usah dadi apa-apa wis dadi dagelan ngene iki. Ya malah mulya ora. Dadi pitik pengen dadi sabun nggih. Ten mriki paling libur. Katur sedanten, mbok menawi wonten pamundutan pengen lelagon ben pokoke Siti Endang waten rata wong ya sing pengen lagu-lagu nggih kathah nggih Mas Yusuf. Lah nggih. Napa menika wonten pamundutan napa? Nah, iki enten anu pepeling saking Pak Mulyono, Pak Mulyanto. Iya. Karo iki Mbah Haji Saidi bengi iki rawuh. Nggih. Alhamdulillah Wah, iki poin. Assalamualaikum Pak Haji. Haji. Sami wilusen to Pak Haji. Kados padatan nggih. Nggih. Wis mulai rogoh-rogoh tapi ya lagi nyekel pulpen. Kados padatan itu caping gunung, jula-juli biasa. Tak kira arep. Nah, kanton nari Pak Haji ini badhe ngersakaken ingkang kados pundi. Monggo Pak Haji pun Upama caping gunung. Nek cara Jogja, Jakarta apa cara Jawa Oh, Timur? nek cara Jogja. Regine pinten-benten. Wah. Ngono ta. Anu namung go kucingan Pak Haji nggih. Sampun ngantos dadosaken mboten sida. Nggih, mangke. Me payah iki. Iya. Nggih, napa riyen iki? Sing disuwun Pak Haji iki lali janjine karo caping gunung wis cetha wajib. Ya. Jula-juli kudu sing anyar, Mbah. Aja ngasih padha karo pas kula teng nalikane teng Kelurahan Pathuk. Ya iki. Katur warga Kelurahan Beji Pathuk selamat dan sukses. Nek mlebur iku niku. Mlebur niku punang. Oh, mlebu saku kok ya. Dewe-dewe. Nah, 50. Mbah. Sapa? Tak bagi sing mentah ya. 50. Waduh. Kene Apa? Waduh ya kampani sih. Apa itu loh. Pak Haji, mbak niki dijolik sing rada mateng sedhithik. Lah kok iki ana mateng barang sih duet iki, Pak. Ijo iki kecut. Mbah kalau Mbah. Halo, sawangen lho. Wah, sampun Pak, mboten Pak. Lah kuwi lho, iki Mboten sing rada sekeco, Pak. Piye Cipora? Pak, Rezeki ra. Alah lah, ngono ta. Pranjek Bapakne kuno. kaya. kula niku cok mboten sekeco. Nek ora tak tampani darane umum. Nek tak tampani kok ya dadi jumlahe 150 ya. Sinten malih monggo sulem monggo jember. Mumpung sisan ya, Pak. Mumpung kula teng mriki, monggo. Nek pas aku nampani duit mbok aja dipoto le ngeres-ngeres. Ndak go laporan wong omah, ndak konangan. Nyok gawanan. Aku titip ke aku, tenan. Heeh, gawanan deleng Kok, endi? iki nek tuku bakso entuk 15.000 entuk Wah, 10 lho. ora kapok aku ora tuku bakso. Malahan teman ya. Iya. Kami pemilih. Mbak Beleng menika Saking sampun. Pak Mulyanto Nggih. ring wase. Ya. Dados pemut dumateng kita sami Nggih. mugi tansah saged kan Gusti Maha Agung. Ya. Tansah pinaringan barokah. Amin. Ya. Enak ngono lho Bapak iki. Iki ya nuwun sewu lagu pepeling iki ora mung kanggo umat Islam tok. Ya sinaosa cakepane kuwi ngelingke salat. Ya. Ning kanggo umat agama liya ya diemutke supaya tansah tekun nggone ibadah. Ngono to, Nduk? Iya, Mak, pancen ngono. Ya, ya. Ah, go diteruske neh. Iki ngeteke sinden arep ngejak. Sinden. Monggo. Waduh kathah. Jenengan iki. sing kuasa ngeteke. Oh iya, iki gandeng wingi sing ora nyang. Iya, ora nyang, ora izin. Ora izin. Oh iya. Ana ta sing ngono? Ana. Ora izin ki ana. Nah, mongko nek ning Ansor Laras iku ngibarate wong sekolah. Iya, nek izin kudu ana surat tertulise. Oh. Ayo ngrekoso to, Mak. Nganggo pamane lara nganggo kir dokter. Keterangan dokter. Keterangan, surat keterangan. Iya. sakit. Ana Mbak Niken Supriyatin. Oh iya. Diaturi ngadeg, Mak. Ben disepoti karo kanca-kanca. Yo, Cok.
Ya. Selamat malam. Halo, selamat malam. Ya, Sugeng Dalu Mbak Niken yang cantik jelita. Sugeng Dalu, Ya, Mbak Elisa. ya ampun, Mbak Gimana? Niken sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Sehat. Aku malah sok mekelen dhewe angger reti Mbak Niken jagungan to. Ya, selamat malam terus mingkem. Ya karang nganggo apa jenenge? Ben grati lho. Ah, bintrat. Ngece, wong kowe yo oe lho. Sapa? Ora. Aku rapi kok. Nek ana ngono nek ana kawate nek yo sithik-sithik lho. Ngono ya. Iya. Eyup ngono. Ora ya ora apa-apa. Pancen men rapi ya ngene iki. Oh, lah bapak kok Weh bojoku mbiyen yo pasang ngene iki to. Angger ngundang aku, "Mas, ngono lho ngundang ki Senin ki Rebo lagi pulih." Oh nek susah mingkemi mergo nganggo kawat to, Mbah? Lah oh ya. Nek susah mingkemi mergo nganggo kawat. Heeh, dadi pokoke bojoku mbiyen ki nganggo ngono ki Senin ngundang aku, "Mas, ngono ki Rebo lagi pulih." Apa-apa variasi lho, Mbah. Oh iya. oh iki ben kahul lho. Sesine nggo kesehatan ki ya dadi ketok lan ayune nek wong wedok nggo kawat ki. Iya. Mbak Niken. Mbak Nggih, Elisa. niki wonten pamundutan kadosipun caping gunung. Nggih. Nggih, niki nak ajeng sing niku ta Mas Yusuf, napa ajeng Sing pundi riyen? ngentune? Ayo kuwi sithik ora apa-apa. Iya. Nggih. Ki ana Antu-antu. request saka wong omah ki mau njaluk gelang kalung. Oh Iya, iya. kalung. Gelang kalung Padha seraginan. larasane nggih sami. Sik ndi sik, Nduk? Kang pundi rumiyin? Ayo manut. Sampeyan Pilih. senenge sik ndi? Coba. Kula napa-napa seneng kok. Ora ngono. Iki Tegese- seneng, iki Penak senengan, ya? senengan. Oh, ngono. Oh iya. Ya endi sing seneng apa arep caping gunung karo gelang kalung muni bareng? Lah nek seneng kabeh. Iso, Iya. iso kok. Menapa iso bareng? Angel nek arep bareng iki. Diusahakan. Heeh, nek lekase mono bareng iso le rampung kuwi lho. Oh iya. Nggih, Oh. ngeten mawon. Pripun, Mbah? Ora kepiye-kepiye, monggo. Tak kira ya solutif. Ayo. Sing kenapa sing penak-penak sik caping gunung sik. Capek Iya. gunung nggih. Dibawani Ya. Mbak Elisa. Ya. Kula riyen Heeh. Enggak. Saben bengi saben bengi. aja kang senan parikan ndak do nyepake kuwi kok. Iki men dawuhe Mbah Haji Saidi Mbah Waloyo jenggleng kok nyolot sing sak dhuwur-dhuwure. Oh iya. Lho jenengan wis nampa to Mbah kudu manut karo Nggih. gawe Mbah. Ah. Pak Le Saidi. nyolot angel le lah mau nyemplung kloset. Aku ora sabun. Lah ya nyolot dhuwur ya ora apa-apa, ngendi ora apa-apa ning ngono ki ngapa-apa ki lucu banget ki ya iso nek ndelok-ndelok anggaran kok aku ki Oh, ya ngono. Walah kering undang sampean. ora. Tangtri tangtri. Oh iya. Piye to, Pak? Engko nek iki tak jumbul. Oh, pas aku ra gelem Ngono jumbul. ora. Ono anake dhewe dijumbuli. Lah iku. Berarti nek aku terus Ayo kowe engko tak jumbul lho. Ya. Yen yen memajang wong karo mangkaro janur janor kuning pas Pas ora sah nyekengke. kaya klambi. biasane nek muni pas wong ora obah wae ngono kok. Ora nek aku nggon klambi nek kuwi ra nggon mapan karo. Mangga. kurang dhuwur lho Mbah mumbule. Lah ya engko ki saya dhuwur. Oh. Kaya wedon kae lho saya dhuwur. Malah medeni raga aku. Ki tengah liwat ngalas ya mulie.
Iya. Iki nek aku nganu mumbul ora. Lah ora no. Lah yo kowe wae panikan. Ben mumbul bapakku. Tapi sing dhuwur. Lah aku nek kowe kene lek ngumpul men dhuwur. Aku ki nek nang tengah lek ngumpul dhuwur. Oh. Aku wis tau aku tang pinggire ngumpul tiba aku ku ayo. Mangga, mangga. Kowe nyalahi hukum. Amen mumbul, nek palaran anggur joget. Nek pacitan tung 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 dak ngono. Rak aja manut, aja manut. Ayo garapan iki beda-beda Nah. ora ngono kuwi yae kok yo. Dasare meterman kowe. Kok nek kermen Eh? Sentimen kok letter. Kurang dawa. Meterman. Oh, sentimen dari meterman. Sak uni-uni. Watone muni kaya mercon. Ayo. Endi? Sarwi. Kurang dhuwur. Engko. Alah. Disemayani kok ujug-ujug kok dhuwur. Kok kan semoyo ya sampean. Lah yo nganggo mangan barang kok saya dhuwur. Engko. Oh. Ayo, tandang tuh jeneng main nyolot. Nyolot. Lah nang obat abet ki kok ora karo nyolot. Tandang tak jelang lah, ngono ra yo Pak. Lah nek obat abet ki karo nyolot nek ya ngoben. Kisisan, Mbah. Hah? Nah, saking Mas Ngadiran minta lagu Caping Gunung. Iya. Ki ana tulisane lihat boleh pegang jangan. Oh. Lah ya ora. Nah, ya nyekel teke. Kuwi apa kuwi maksude? Empur ora ngerti aku wis. Uler jaran. Oh, Loh, uler jaran iki dilihat boleh nek dipegang gatel tangane. Iya. Panas. Oh. udan. Iya. Apa ngono kuwi? Kode gentenan kan. Oh. Mumpul ya, Mbah? Nah, iya, aku nek nang omah yo karo bojoku abangku buruk. Ngono. Ngono ki langsung. Kuwi kode. Kayak bojoku yo Wis paham. Wis paham. Wae bojoku paham aku anggon ngono wedang. Akhire bojoku ngono agi umup. Oh, Gue nek digawe yo ngono. Mangga. Panas udan panas aling-aling Bluk. gunung Dawuhe Pak Haji Saidi ora kena sing lawas, pokoke kudu anyar. kudu sing anyar. Mikire ora sing wis terkonsep ning sing mikire ning panggung saiki, Mbah. Ayo. Nggih, nyuwun sewu Pak Haji Saidi. Menika mangke ingkang enggal namung kalih. Nggih. Berarti liyane lawas. Iki ki liyane lawan. Anyar ki 150. Ki wis tak caosi loro kuwi ekstra ki murah. Lah kok larang meneh, Mbah? Larang saiki ki. Nyuwun sewu Pak Haji Saidi menika namung gegujengan. Dagelan matre. Wah, no, iki gur matur lho. Lah kecuali aku ki ngatung. Lah iki gur matur. Aja nuduh sing Goreng intip cok nganti kosong. Sadurunge intip mesti kuwi sego.
Dadi wong urip aja sombong-sombong. Luwih becik dulur, ayo sing prasaja. Yen nglakoni ngono kuwi percaya tenan iku Pak Haji, tenan iku Bapak Ibu, mesti akeh sedulure. Ki yo kudu anyar. Hah? Ki jare yo kudu anyar iki. Oh iya. Ning Wonosari tuku adem warga beji ayam tentrem. Matur nuwun ingkang sampun mirsani ringgit purwa ing dalune iki. Monggo sami ndedonga ngersane Gusti, mugi tansah pinaringan kalis ing rejeki. Mila monggo dulur sami ndedonga wonten ngarsanipun Gusti kang maha kuwasa. Mugi para kadang pinalingan kangge sambe kala pinaringan rejeki ora duga-duga. Ayo nonton bengi iki padha tertib, aja nganti mengko ana sing kejepit. Papan jembar iki ora sempit, mula karo wayang aja duwe rasa sengit. Sing digelar iki jarene wayangan nek karepe mono iki dulur tinggo hiburan sing ping pindho mesti iki nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tutunan uga tatanan. Ingkang rawuh sedaya wonten Pak Lurah, nek ngarahke rakyat eling lurus dan terarah karo masyarakat apa wae ramah tamah. Contone Lurah sak Gunung Kidul desane Gemari kae ana anggota dewan tangi esuk ora kena tangi awan gendang budal jujuk nenggon gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Pak Haji Saidi coba. Menika wonten ngasanipun Pak Haji Saidi ingkang sampun rawuh tindak mriki paring donga kalawan paring pamuji kae ngopo kok dadak arep bagi rezeki moga Kon dirogoke meneh lho, Mbak. Dikake dompet lho. mboten sekeco Pak kula nek anggur aku ngobo kok jenengan maringi. Piye? Pak Tak diboke Pak piye? karo Pak Dewan ya, Pak Dewan, Pak Eko, Pak Eko. Ayo. Menika Pak Dewan namipun Pak Eko piyayine gagah kaya Raden Gatotkaca. Ora pelit piyambake mesti lomorak percaya kae mengko mesti neke waluya. Pinter lho. Ejan. Ejan. Pinter Mbak Waluyo ki dhisik. Heeh. Arep sekolah ning sekolah luar biasa malah ra. Nyondro gamelan siji-siji. Wih, dikon nyondro gamelan. Kon ngrembug. Pak Eko matur nuwun nggih Pak Eko. Waduh, Nyondro gamelan ki pira regane, Pak? 100. Oh iya. Dadi Gamelane ana pira iki? gamelane iki ana pirang-pirang dadi iki siji iki nyelawe. Mbah. Sing aran Mok Condro ki siter. Oh nggih, lha ning rak ya urut saka ngarep. Ora siter. Abot meneh sing tukang siter. Sing digawe kawat kadang diputer. Lenabo iso alon, iso banten nek gendinge alon sing ngrungokke nganti kiyer-kiyer. Ya. Siter. Siter. Iki mono jenenge gender, dipasangi bubuk kuwi dijejer-jejer.
Sing nabuh menang ora seneng pamer, tabuhe cendrek ning pucuke jeber. Ya Nah, bener. Ning nyile. Dijeber kok Niki ya. namung cendrek ning pucuke jeber Pak Haji. Ampun ngalih sik neko-neko. Iki mono jenenge slentem, nek ditabuh unine mung kalem, sing nabuh meneng ora kakehan gunem, tabuhe dawa ning pucuke sak gegem. Sementen iki. Sewu. Sinten Iki malih? Pak, gampang. Gambang. Gambang, sik gambang wae. Mas Joni. Mas Joni Di. Iya. Joni Di. Abot meneh ngono sing tukang gambang, wilahe dijejer supaya lenabuh gampang. Lenabuh sila sebab iki wong lanang nabuhe kudu kerep ora kena arang-arang. Nabuh gampang kudu nang-ring, ora ana nabuh gampang kok kring. Krung. Aku dadi apa? Sing gambang disandra Mas Joni Di kuwi. Mas Joni Di, Pak. Lah menika naminipun Mas Joni Di. Pirang-pirang dina niki mboten tau prei. Mongke se Joko urung ana sing duweni piyayine ganteng kaya Citraksi. Ganteng kok Citraksi. Kaya ditraksi lho. Citraksi iki ganteng ora? Ya ora. Kaya Citraksi to le nyon. Kaya Janaka Ding. Kayak manajere Mas Joni Di ya ana. Lho nggih. Kuwi sing nggo Muhammad rompi. Saifuddin. Gawe Telkom lho. Abot meneh ngono sing tukang saron. Saron. Lenabuh iso kenceng kadang-kadang iso alon. Nute wis genah kuwi ora perlu takon. Aduh, kae mono kabeh dasare calon-calon. Niku calon direktur, niku dosen Pak semriki, niku dosen. Niku nek jodoh leh persen blantek bahasa iki. Oh, tak kira dosen guru kok piye. Kelar. Oleh persen. Sing adoh Pak, kenong. Abot meneh sing tukang kenong, sing dituthuk mesti nggon sing nonong. Le napa ora kena slonang-slonong pondok kleru bathuke wong. Lah ya nek ngantuk bathuke wong. Kudune tuk ngono-ngono. Aduh, ngono kan. Abot lho dari tukang kenong. Abot meneh sing tukang gong kok ndak katrima. Ayo. Heeh. Papane nggon peteng mongko dirobyong-robyong. Nabuhe ora kena keblegong arep entek pirang-pirang kae ora ngerti wong ngene iku. Kae kangger piring mlebu metu kotrong. Ola to men-men. Tas. Men-men. Rebab iki rong tau tok candra, Mbak. Napa? Rebab. Nah, iki arang iki. Waduh. Ya. Iki mono jenenge rebab. Lemune mergo ana sebab. Digosok ora meh nganggo abab. Wiyayine pinter mongko tanggung jawab. Lho. Lah gur 100 nganti empuk ndasku kuwi ra ya. Ayo nang tepi Dharma kaya. Mbah sinden urung sinden. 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 Dene meri no. Alah, Abot sinden. lho dadi sinden abot lho, Pak. Sudah kok rasah. Lho, aja sembrono. Nah, buat meneh ngono sing dadi sinden ora sadha wedi arep kowe budal ijen. Aku pesen karo kanca aja perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Mbah, sing urung tau drum. Abot meneh ngono sing tukang ngedram. Kadale nabut jam 5 atau jam 6. Artane arang banget. Kenonggo ngiringi suwang joget atau senam. Jangan sampai itu matahari terbenam peteng. Nah, Ngene iki gledek lho, ora gledek lho, Lho, iki tenan lho. lho nganti metu kuping barang ling. Gila. Gilane. Ketuk. Hah? Ketuk. Urung ketok. Buat meneh ngono sing tukang kethuk, arep ado kae wani methuk. Nah ya. Nek wis sedek mesti kepethuk, nuthuk apa wae mesti bakal matuk. Sampai tenan ono wae lho Bapak. Luwes kok 100 lagi bisa. Luweh. Gerong Mbah. Turane Pak Eko nggih niku turane jenengan sisan ya Pak matur. Engko ndak njaluk Pak Eko njaluk neh dadi ki turane Pak Eko matur nuwun. Heeh. Weh matur nuwun. Sing icik-icik.
Apa? Meneh sing dadi Apa? Tukang icik-icik. Icik-icik jenenge apa? Icik-icik ngono wae Oh iya, kok tambah. iki mono jenenge icik-icik. Sing nabuh piyayine rada licik. Temindake kadang apik, kadang becik. Aku nonton mau le nganggo celana kok meng cilik. Iya. Sadurunge anu nganggo celana jero niki ketoke meng cilik cik. Oh lah gori icik. Wonten kiranganipun kula aturi jangkepi piyambak. Wah, anggepe apa ora? Iya. Caping gunung wis disendikani Mbah Wal. Iki mau sing nawala tak wacane nyuwun gugung asmara kakentun kagem Mas Lurah Arif dan sedaya warga Kalurahan Beji mugi-mugi acara lancar. Amin. Berkah kagem sedayanipun amin. Ya. Saking kula Mas Markus Pal Gading transfer 100.000. Oh ya. Saking Bu Sri Rezeki nyuwun dulur ndi Slendang Sutra Kuning matur nuwun. Ya. Oke. Dipinangkani sik ndi sing baku sindene wis ngadeg. Oh ya. Oh. Ana Mbak Via, Ya, ki daleme pathuk. daleme pathuk. Ya. Piyaine Gagah Jelita. Oh ya. Gagah jelita. Gagah Jelita. Gagah lain. wedok iki Lah iya. campuran apa piye sih? Ayo nek. Nek didelok pasuryane kok ya ayu tegese pasuryan wedok. Ayu. Anu kok trecengane kaya wong lanang. Foto. Ya disepoti wae. Mangga mangga Mbak Via. Hoi! Sugeng dalu Kang Mas. Ngopo iki lho paling ora iso anteng. Sugeng dalu. Heeh. Mas Dalan. Sugeng dalu ya. Saka omah jam pira, Mang? Kula saking Bantul. Oh, saka Bantul. Nggih. Tak kira saka omah lor kono. Iya. Nek Mboten. kene adoh ras kok kene patuke. Lumayan, Mbak. Pirang menit? Piro ya? Paling 15. 15 menit. Ya. Oh iya, Mbak Mampir. Via. Hah? Mampir. Mampir mbok subuhi apa? Paling ya tiwul. Oh, tiwul. Tiwuli seko apa to? Tiwul. Ka. Mbak aku ya urung tau gawe kok. Oh iya. Lah nek aku kan gur gari eme. Oh, itu kan yang itu kan empuk-empuk itu. Ya empuk ya an. Lah ya. Mbah iki Mbah ora ngerti, Mbah. Aku dhewe iki ngerti gugur sing lembut kae kok ya. Sing lembut apa, Mbah? Nek kasarke jenenge triwul. Ya, kan ada yang ireng itu. Ngirike Oh gathot. ya. Terus nek sing kasarke triwul nek sing lembut iki jenenge napa Pak? Nika napa jenenge? Pak Catur sing Iki pirsa. piye Napa to? Pak Catur? Ono sing lembut, ono sing kasar. Napa Pak Haji nek sik lembut nika mbok wah triwul lembut nika napa jenenge? Awuk. Ya, awuk. Hawuk, hawuk. Hawuk, hawuk. Aja ketambahan, aja ketambahan. Awuk iki jenenge triwul lembut. Oh, tiwul lembut. Nek ya aja nyepelekke sing jenenge triwul ki saka tela. Tela ki ming panganan tela siji ngono. Tela ki iso dadi 1500 werna panganan. Iya, contoh. Krecek, Iya. tape, gethuk, Iya. cemplon, tiwul, Ya, terus cimut. satelit. Iya. Ana sing jajan saka tela ki jajan gandri, ngono ki ya ana. Gandri. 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 Dadi tela iki diparut, dikepel nang lenga tengahe, nang gula digoreng nggo pedangan karo maratuwane nyothoti maratuwane ngono. Gandri. Kok iki wonge le ngomong kaya apa? Ora jeneng manganane. Panganan telo ning Gunung Kidul dadi pirang-pirang ya. Ah iya. Ana sing apa bintul apa? Apa nganggo bintul iku lho, Pak. Kae jenenge jajan dicokot semut. Aku ora reti apa anake ya agak kasar stetekku, Ana ana kae kacang iki kempelan. jadah oran iki dikepel terus Ya. dinaiki kacang rolo, nggih. Ya, ana kacangnya. Kuwi jenenge jadah bintul. Oh, ja. Kok aku bujeng to, Pak? Ya. Ya, nembang apa, Mbak Via? Ya. Nggih, Nembang napa? Ki lali janjine ana. Nggih. Gubuk asmara Gelang ana. kalung wonten. Selendang sutra kono ing ana. Kuning. Gelang kalung ya ana. Kuwi. Pilih. Gede Milih wong. Lah ya, iki kan ini ya. gonmu.
wilayahmu. Manajere Mas Sokim. Manajere Ansor Laras. Manajere sing gampang kuwi. Kuwi ora turu. Lah, Lagi umum-umuman karo sing ora ketok. Sedatan sajane datang untuk sayang merati. Aku kowe dadi garwa. Wih, apa jenenge? Gubuk Asmara wis. Ya. Apa to danggu ya apa to? Ora mula sinyale anyeng wong Telkomsel ada. Lah nganggo rompine Telkomsel iki. Ora do iki pirang-pirang taun ora turu ya gek iki lho. Biasane jaga negara ya, Pak. Iya. Iya. Tur iki lah kok kene gembrubyuk ora krungu lah wong iki ana wong nek mercon duar sapa to taktik kuwi ngono lho kuwi. Heeh. Nek nek dijak omongan kanca-kanca wiyaga ora nyambung. Nek begitu aku teko, piye kabare? Apik, langsung normal. Iya. Ning iki tresna budaya. Dadi ning ndi ana wayang, ning ndi ana pagelaran panggih mesti iki ono. Kuwi blangkone apik-apik lho, Mbah, mau tawakke kanca-kanca. Lah iya. Wis tau ngunekke aku ngene. Tapi ya. Aku tuku blangkone ukurane piro? 53. Ngomong 53 ki apa sing nganggo ki ndase kaya walang slumbat. Sing nganggo ki aku. Waduh, maaf ngono to. Ngunekke aku ki ndase kaya walang slumbat. Iya. Slendro wis sing pelok genti, Mbah. Iya. Slendrone pun kathah. Iya. Ki Bersama Mbak Yanti Genti. Mbak Yanti. Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Ya. sekalian berdua. Berarti digandeng Anggianti. Oh iya. Anggianti. Wangun. Nggo gawe jeneng anak apik, Mbah. Kan? Nggo gawe jeneng anak apik Anggianti. Sapa? Lah anakku ki wedok ki telu tak jenengke sing siji ki sapa nek ngerti? Sapa? Ora ngerti aku. Dita. Sing nomor 2 Leni, terus nomor 3 Rafia. Dadi nek bareng iki ditaleni Rafia. Nomor 3. Ditaleni Rapia. Ya ayo berdiri. Yanti, Sepati kanca-kanca. Ya. Jeruk karo tanune. Mama. Ya. Selamat malam Mbak Yanti. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Anggi. Selamat malam Mbak El. Selamat malam. Mbak Loyo. Apa, Dek? Selamat malam. Oh, tak kira ngopo ya. Kok pada Ono wae lho, Pak. Tuas moro aku terane gur selamat malam. Ya aja dadi lara ati, Mbak. Ora. Mbak Anggi kali Mbak Yanti sampun siap wonten ngajeng nembang. menika. Ki lali janjine dibawani. Ya. Mengko Bawane tibake napa? seragenan. Oke. Bawane ya dina Minggu. Nah, sak teruse. Iya. Medley ora, Mak. Medley Lewung Iya. terus stasiun Tugu. Oh iya, Ben boyoke pengkor. Oh iya. Lah turi-turi putih. Amen. Ayo, Rasah. kek do bawa. Dina Dina Minggu kang tak anti. ya mengko kudune turi putih. Dina mune Nga ngaya ngaya
Ayo Mbak Aang genti. Gara-gara kowe bawa tangi lho ngayal demo. Lho, Mbak So, krungu aku lak tangi to, Mbak. Mertawake kowe. Mbak Yanti ki kondange nangekke wong tangi. Monggo. Nangeke apa? Nangekke wong tangi. Ya monggo. Ayo ora sang rembug. Ayo ora rame. Mong lali janjine anane pijer Pinter. Aku lek alasan asik. Aku rene pindho ki kelingan sing taun wingi kene iki dienggo mengeksekusi kancane awake dhewe. Ha iya. Wonge ranyang kok, Mak, ranyang. Ya, Mbah Wal, Dalam pamundhutane kabeh wis dipinangkani. Ya, Mbak Elisa semono uga ya wis ngaturke tetembangan wis akeh banget. ya. Aku jane mesake nek Mbak Elisa ora tak lingguhke iki mergane dinglike ora kanggo. Ya to, Mang. Aku ki jane moh, Nduk. Lah ngopo? Mbak Elisa ki nek tak penembang ora tak aturi supayane lenggasike. Ya. Kok ndak? Wah, aku melu dalange nglipar kae ora dinae wektu nggo leren. Aku terporsir ngono ndak ora prayoga to, Nduk. Oh ya ngono. Boten ngaten. Ingkang baku saged ngaturaken panglipur dumateng para warga, saged nambah sederek wonten mriki sampun remen seneng Mas Yusuf. Penting nambah sederek. Iya. No, niku utama. Ya bener, heeh. Ki tak neruske lakon Mbah Wal, Mbak Elisa. Ya. Matur sembah nuwun, sedaya lepat kirang kula nyuwun pangapunten Mbah Wal karo Mbak Elisa. Ya. sami monggo. Pinanggih sanes wekdal Mbak Elisa. Iki matur nuwun Pak Lurah, matur nuwun sedanten para ingkang rawuh matur sembah nuwun. Ya. Berkah katur sedaya mawon. Matur sembah nuwun. Ana paribasan 4 terus 5 menawi lepat nyuwun pangapura. Nggih. Monggo matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Yo, Nduk, terus ki lakone, Nduk. Ya. Ki kae negara Ngamarta ketoke lagi padha bingung kahanane sinuwun Ngamarta. Ya. Yo, sowan yo. Ya. Kirepate kasih. Oh, terus tangi bareng juragane mulih. Iya. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Ki Sina Nugraha, ilaruhi para pendherek sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya. Tansah marpamaring sukma. Sukma sinuksmaya winaya ing asepe sinimpen telenging kalbu. Ambukaning warana talen saking liya playape ngaluyup pindha pecating sumpana sumusa ping rasa jati.